salah rono kan mlaku rono. Jen gumun aku ki. Lah terus yo nyemprot kok iso Semprot kok. dhewe nakno. Yo semprotan sampean wong lanang kok iso wong wedok sing kok nyemprot. Oh iki anggaran megahe mesti salah, megahe salah. Ya piye ora salah lho wayahe ning tengah kono kan iso mlaku rono ning sawah-sawah tengah-tengah kae. Sawah rono ya kowe mlaku nang sawah rono kowe mlaku rono ning sawah. Iso malah Kok iso. parine malah rusak kabeh iki lho. Rusak kabeh lho kowe lho enek wong sik nganu kok malah nyemprot bener-bener malah. Ya nyemproti kok aja kok pinggiran ki lho kok tengah mlaku rono ke lho. Lah wong pambiku koyo ngene kok nyemprot. Lah salah sapa? Nyemprot kok nggo klambi becek ki ya salah sapa ngono lho. Lek pambiku sok koyo ngene tonton kowe iki. Lah jenenge nyemprot ki nggo klambi telesan ora nggo klambi becek koyo ngono nggo batikan koyo wong arep keterne manten lho malahan. Nggo lepis nggo batik. Iki kok koyo wedhus lah kowe nyemprot engko kono rene rono rene prayo padha wae. Ya ora tengahe ra kenek lah. Ora kena tak kena. Iki Kok iso lho. Hah. kok Nyemprot kok nggawa batik koyo nyemprot salah. wong arep ngiring manten lho. Apa salah ya terus salah. Mas Salah apa tonton.